Brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga ngancani aku sepi buku lintang aku kanggo kowe ora telomo tresnoku
Dan ini mekaten keluau para rawuh kakung Semar Putri, para sutresna budaya ugi para tamu ingkang enggar-enggar sarira berwisata wonten Taman Wisata Sumber Sukiwaras Ngadiluih. Sepeda malih matur nuwun sangat dumateng rawuh panjenengan sedaya termasuk kepada para YouTuber yang telah mendukung kami, Joko Doli, Metastase Channel, AG Channel, Happy Kediri Channel, Asoka Permana Channel, Prasetya Muji, Mumu Production, Tapak Budaya, Ardi Tumus, Mas Abu In Channel. So para kanca YouTuber ingkang boten saged kawula sebat setunggal, mboko setunggal. Matur nuwun panyengkuyungipun, terima kasih atas dukungannya. Semoga di Natal tahun baru kita semua menjadi lebih baik dan lebih makmur. Amin. Allahumma amin. Saderengipun dipun aturaken tari pungkasan inggih Singo Barong. Semoga Pak Bos nyuwun Anda dilumut kalian